hanyar karo kanthi asa santi senya ruri tumuli hambuka bahagian sanyatane Bapa Sutardi ibu ngunduh mantu putra rimbe binarung ing pradonga mreh hastaryeng kayun sagarwa putra Wandawa tekeng dase kang sinartan nyoto mugi saraswati sasongko arum kang raras manawung sesanti pamujastuti lengi sedya manem bromo kang renenggih para kramu bismillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun amit pasang palimantabit sinabekna ing ila-ila dini linepatna ing kolamanu sinantuna sangyaji suruh sudira jayaning kang rat lebur olah ingkang darmastuti wonten ngersa panjenengan para sepupine sepa ingkang gandung pana ing pamawas miwalebing pitutur mrengar santo para ngulama para kyai ingkang linten dalu tansah sinayudan mring dase kaswasa sumrambah katurunan ngersa panjenengan Polga Pertam Putri Kakung Sabaru kang mus keparing haginaken wekdal nglonggaraken penggali rawuh wonten ing sasana sekota sakuran wali matur urus pahargyan tali dharma boyong basuki mongko winengku saking keluarga pamengku gati dineten Bapa Sutardi Ibu Wiji ingkang pilenggah wonten ing dusun Jetis Wetan Desa Jetis Kecamatan Jaten wewengkon Kadipaten Karanganyar Tentrap nyonya arsa minisuda putra Mahargya ingkang siwi ngunduh mantu putra kinasih Bagus Diding Aji Wiyarta ingkang sampun pareng kalampan Habuja Krama Rorayu Fauziah Arum Sukmawati putri panjenenganipun Bapak Saidi Ibu Sarwi Asri ingkang wingking saking Laladan Banyuanyar RT kalih RW 6 Kelurahan Banjarsari Surakarta Hadiningrat kadang setengah pametri budaya tulus semrambah kadang perdo budaya ingkang sinuh bagya rawan mulya
keparna kusum lan kurusum malono medhep wonten samadyaning sasana parigyan nyahak kamardikan nyaruwus kumuwantun bantoloreng njajar hanggon raing subasita tilaring udalegari bobotipun kula pinata pradha pengembaning sasana kapitan dan sinaraya mongko jejering pambiwara jroning sasana ratri kalenggahan maringi badhe pamosing tata cara renupaka sinenggit saking pamonging pahargyan suprambah keluarga sumangga nuwun sanggya palengga pertama sadarum ingkang minangka pakurmatan sareng-sareng meminta mring purbaning Gusti ingkang Maha Nasa mulih kasembadan sedaya lumamping tata cara wonten majaning sasana parigyan mugia lumampah kanthi sida karya Iwan pinaka pangasditana humajaraken Anbatara Triaksara wargine triprakawis mugia kacakup wiwitang tengahan engga pungkasan mugia sepen ing pandhengan manggih ing kayuwana mestuti lampah-lampah lumaduning tata cara sinenggit ingkang arsa kapurwakan badhe lumarap nyeputra teman sarembit mongko kakanthi kadang Besan Sinarawet panjenenganipun Bapak Saidi Ibu Sarwa Asri prateng majaning sasana parigyan lumarep nyeputra temanten sekloro kahayatan tata cara adat lubuya ing lumampah ninggih sikapahargya teman sarembit arsa kaparingan unjukan tirta wening mulih wening ing cipta rasa budi lan kalsa yen yo arsa ban primadani bebrayan kuwawiya dados keluarga ingkang rinangsa sarta winijian ampyane Sri kapargya teman sarembit mawi tirta panglukat wening ing cipta rasa budi lan kalsa ingkang rasa rumangsa gandarbani wajib angkungkep mulat sarira angraswami mugia tansah pikantuk lidaning Gusti ingkang Maha Agung purna lampahing tata cara patara adat tumuli kaboyong pinalenggah ing sasana palenggahan Sri kapargya sarembit binekten Bapak Sutardi Ibu Wiji ingkang kepareng angan pinanganten sekloron pinalenggah ing sasana Renenggo tumuli arsa nderek mangayu bagya kadang pramulati muda-mudi guyub rukun wonten ing padukan jetis wetan jetis jaten karangan sinawung tangkeping asta dalah putra teman sekara suprambah keluarga pamenggo gati punapa dene kadang Besan Sinarawet purna lumarepnya kadang Sukena kadang Pramuladi tumuli kinarya ngawekan itu mapak laksaning tata cara ingkang angka 3 rumentang pangantika pasrah panamring Sri Kapahargya temanten kinasarembit purna rumuntun lumadening tata cara ingkang angka sekawan lampah-lampah lumadening tata cara Subasita bektinipun putra teman sarembit mring Arsanta Rama Dalayu ewa semanten tumapak lastaning tata cara atur panuwun pambagya kawilujengan rawuh panjenengan Polga Protam Sadarum ingkang minangka pakurmatan minangka lampahing tata cara Candra 5 KS saha kalajengaken lumadening tata cara poto pakurmatan sumrambah poto keluarga ewa semanten lampahing tata cara mundha mantu ingkang keparengipun saking warga pamenggo dadi Bapak Sutardi Ibu Wiji tandha purna pahargyan kemanten sarembit kang arsa kaboyong saking sasana palenggan kakalimanjing wonten sumapaning pahargyan kinarya asem pakurmat badhe kunduring Sangya Pelgah Pertam Sadarum ingkang minangka pakurmatan mekaten panjenengan Pelgah Pertam lampah-lampah lumadening tata cara upacara pahargyan mundha mantu wonten majaning sasana suku kepareng pinarenggah sinawung sekeca margabadukane menggali sinartan anengga lumadening tata cara kapisan nedya kepareng amir sanisa amidharataken dumya ing swasana
kadang-kadang karawitan guntur laras luhur.